kelas iki to? Heeh. Gawane wae. Gawane ya. Apa mau tuku dhewe nenek ora iki? Pegawang mulai wi. Yo, samping yo. Ayo tuntir gase, tuntir. Jar, jar. Yo balik neh, balik neh, balik neh. Yang udah kita ra iso. Sing ado-ado penasaran dibaleni neh. Lha ngono. Apa? Antrine ning kono lha, cara ora antri nang